Ora gek temandang aku wis iso nek piye. Wis kudu ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong menusane glendeng ning kono. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean men meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa rasane? Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap lagujuk suaru gembel Semarante hawela. Slamet tekaku ora nemlang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lek pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh nggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantur mesanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampanana ya Nger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat prayoga nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkan nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Ngaturke sembah le. Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Penemban. Oh iya Bagong. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripin. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok
Kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Lha niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Prayogakaken lenggahipun nggih Penembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkulmu mlacat ora? Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7.000. Wah, didol rupane. Nek kopi 8.000 as sendokan gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Penembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman pegebluk. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangis sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana sanggar pasemeden suci, aku menengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen to ora ketang mung 3 kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Minangka utusane Narendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi najan sing lenggahi minangka dadi Narendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi mung dapur Ratu Akil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana. Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi kalugdangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Wondene bale wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumandukna negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa? Badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglerek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina. Nek kepenak nggonmu urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah nang negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik.
Wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kiri, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis, pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Aja tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk Branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Agoh apa ora? Nek sagoh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bali wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh dhuwit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi dhuwit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin. Harpa kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Pun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae saliyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya nglaksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Penemban Durna saguh ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Gandha blekutus waru kembal semorante hawela. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan nang negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna?
Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Astina kaya ta Durna, Sentuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Astina. Yen Durna, Sentuni lan kabeh Sentana Astina wis padha resik lunga saka negara Astina, kowe lagi gelem prapta nang negara Astina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Kesek kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Swastan dadake kowe tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora men kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Arep Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra kowe? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Durna mau ngucap apa? Tak nengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardane kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Aku ki arep ngandani karo kowe, ora usah sok ngandani. Kowe iki mung SD, aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Ngopo aku basa karo kowe? Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ra. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tak wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Bu.
tua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kajembel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angos Karang Kajembel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagong sing tak wedeni awakmu. Derajate Durna diwaneni karo Bagong. Ngendi papane wong neter kadedayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet truk? Ngendi pamane wong Bantayuda? Aki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekani pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Wong kok kata-katane ra iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bekantur wani metu njaba ayo kowe karaku apa sapa sing tekani wae metu njaba lan tututi Bekantur. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caidan to kae senengane. Kowe iki ra luwih gagas kok aku to. Heeh. Lah ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Opo wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara. Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning merga sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng drenik nika. Bagong iki omong wakon jeplak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titenono. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantang karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Ah, Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kowe. Edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun dajal gedhe, Gong. Engko. Anggere esuk ae gedhe dhewe aku. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sak enake dhewe ora.
Apa-apa ngakar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa, ning nek sampean minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi utah getih kowe arep dienggo macem-macem. Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, arep mangan wulu metu Karangkajempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka ora ngendika apa-apa kok, padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Kondur arep gleleng. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener, mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan. Sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karangkajempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karangkajempel diosak asik karo Begawan Durna? Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah kandhani Yayan. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Yo piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Ndi arep ketekan Durna mesti geger, ndi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsa ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karangkajempel. Kat. Itu, nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Werkudara ki kok padu kok musuh Panakawan. Demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Kaka Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karangkajempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng Negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Ndara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karangkajempel. Yo, ngestoke dawuh. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis nuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karangkajempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njogo Karangkajempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal ngulatake marang Karangkajempel. Aku yang bakal njogo Karangkajempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karangkajempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukan badhe kula bibaraken sakmangke menawi
Rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa barang. Koko Prabu ingkang putra ngrahipun Setyaki kula cemadhong dawuh Koko Prabu wonten putra pun Antarada cemadhong dawuh ingkang putra pun Gatotkaca cemadhong dawuh. Pakde ana dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh? Wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggane para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Kuwi gatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon gone wiwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu? Rawuhing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis melayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning Panakawan iki mau nek ora tok wales sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Panakawan liyane. Lajeng panembaduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singkire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Nggih, ngestaken dawuh. Panggatipun ing putra Pringgotaning Benjang menapa? Panggatipun ing putra Jangkar Bumi Benjang menapa? Ora ketang sambung ngobol tur linang mangkat dina iki. Nggih, ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya, Pakdi. Yo. Gandheng Blekuduk Soal Gimbal Semarante, hawala. Syukur ger, syukur anakku murid. Anakku siswa. Nalindring Magralun. Prabu Jayeng Sekti. Nggih, kula penemban. Wonten menapa dening Paduka Ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Monggo yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan murunga bakal gawe gegering para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Magralun. Lajeng paringipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa penemban? Anake Semar sing jeneng Bagong kaya pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sawadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Wujudanipun kados menapa? Wis rasa dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadyabalamu ketapke. Panembaduka ora sadadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten penemban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayeng Sekti. Menawi mekaten kelana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Ngamarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedine rajamak kaya nduk diceplok. Truk. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Nduk. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene.
Ha terus. Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Truk. Nek kalah, Wong menang wong perang ki hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Wis tenang ora usah pedhi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok, Gong. Lah pitenane wong ra duwe aku ciduke tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo, dasar Waranyata. Putra Jodipati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Ndara Antasena nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Enak kok? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti Ora, Deng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kowe to. Piye glelek? Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit. Lho, Cah areng apa kowe? goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani karo aku sing tau wedene apamu? Minggir to, minggir to. Iya, iya, iya. Mundak kedupak aku. Oh iya, iya. Wis aku wis pencak medeni lho. Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis keramas. Tak kramasi sirahmu, aku gateng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, ak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Yo cobanen. Matno sastra Jenderal Tani Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju senjang kaya untamke nyawamu marang kayangan. Rasa songgaya to aku sengit.
Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora saleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana wong ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Iki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Sura Siksa. Mikir tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Sopo irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Wah. Mati kowe. Hot. Iya. Truk ra tekan. Kakak apa kaya? Kakak jaga apa silate ko? Gak tahu kecil ke kemudian. Itu non. Mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Ah, kacik. Mumet. Piye ora? Agak tahu aja lah tu. Sagabak ketrek kamu. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kece Pak. Acar. Wah, radong. Aku petit di sini. Agak kece begugas seleket. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli ra beres. Ada. Oke, kamu ada tu. Agak tu. Agak tu bi. Piye trek iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni wak dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya? Agak te. Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Agak te. Oh, akate iki iso kok. Iso nulis ora? Agak te. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agak te. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Agak te. Agak iki. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petruk. Aku. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petruk. Kadek. Heeh. Akate aja kadek ya. Akate. Aku bener akate. Aku Bagong. Aku apa Bagong? Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sabalak kata kebaya ketimusya sebari tidak pakai. Ora isih kuat aku isih kuat. Apa sih ketik kembali nanti lah kamu jadi. Tulis ada buku di budi. Oh oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada kebasa kita. Agak ada kita kita kebasa. Monggo ngono dadi dolanan. Sakake ya, Bang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Jarike bathik, Truk. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jari. Waduh klambine iki iso nggo jaket nek turu to. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben. Copot nggo cilikke.
Lumayan mereke GT Men. Wedan. Mlendis. Ora diturai apa-apa. Itu banget nih. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Tak jukuke Patro dilinteng gah. Ayo sapa sing arep mung sapa? Kula majeng pinanggih kaliyan anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose jamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tuwa menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat lejine asining kahanan. Sentyaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki ki paling ora mungsuhe ki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune. Kuwi diremuk karo Sentyaki. Kowe mulih wutuh ki bejo. Kana. Tasakuran. Oh iya, wis kaken dawuh. Sentyaki. Sentyaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek aneng wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Wah. Musa-musa apa? Anakipun Semar naminipun Petro. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyangipun tanggangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhe ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Pak. Ana mundur. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, Rene yo. Iki ya bisu Tru, bisu ndasmu iki. Kira nek bisu arep nggo dolanan e. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Sama semingkir wong ngarang dembel mungsuh kuwa. Aku jane gumul lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa? Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Arep ngopo mrene? Gelut. Ana Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Gilan. Nggih, wonten dawuh mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun mboten saged kula eleke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget iki. Sopo Mas? Gatut Kaca. Gatut Kaca ya ampun suarane gedene ra jamak-jamak. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sopo Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih,
Ya ampun ilang angslup ning bumi ya ampun maslep ngono kuwi merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Turjo melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok menjap-menjep. Mwah. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Piye, Pak? Ora mbles buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk, Bayar durung kowe. Bayar sengolmu. Lho wong rene. Piye wae? Tono kowe yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono kae tak pedhone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Ih. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote dobati ngopo iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipotong grisene ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah dasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu iki lho, Jero. Bisa lho diomoti pucuke iki dwek. Mulai ora kowe. ora mulih, sesuk ora mulih, saiki ora mulih. Aku mau mulih. Awas Suramata Jembratayo, Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ayo, arti ayo. Wah, kurat. Mojuan ora. Petruk ya senengane ora. Gareng iki mripate ora macleng ning ndas ora. Piyene Sukini? Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Ana sasaturan. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun. Prajurit. Padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong Karangan Dempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntan nata pagelarun. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang Mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna.
Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing keparani krijane murid Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal awenehake. Wah, kelakon kene Pancaka. Wah, ngino karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku. Tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai Stokontak. Ora kelakon mati dereng aku, Di. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara, nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun Jaran. Petruk mlayu-mlayu eneng apa? Ngaturaken driwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kaprajondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temudi papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Waladan. Nalendra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna? Menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning mati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak menehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa, sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi kepareng enggalih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak Pakun jalan papanmu. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula? Sampeyan mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar. Mesti iso diboyong kalih Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang.
Ke. Ndara Janaka ilang. Lho Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Ora gek temandang aku wae iso nek piye. Iku dadi ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran ana wong manusa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngopo kowe? Dadi wis ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere sing ngarep ngeleti salep lho. Salep apa rasane? Wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis kanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa. Ratu Mandura. Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti ngilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti. Durung bapak kulitmu durung putung balung nglepaske pusaka. Kowe wong jiring getih wedi mati Jayang Sekti ayo. Tandangan nata Mandura Prabu Baladewa. Kirung sadar apa ya? Kok iso? Den, Petro apa kowe ngene? Kowe aja parangi aku Petro, minggir tandangane. Ora ngerti tenan iki. Kula sing weruh mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis minggir? Minggir Petro. Lho. Lentone ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sapa iki? Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo, Bus. Didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-enteke wedhus engko. Ya ora kaya mikir. Petrone ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan tak saged ningali suku panjenengan piyambak kok. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu apa? Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa, Petro? Petro iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh, Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, mbah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jengkulmu. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene.